Bismillahirrahmanirrahim. Wayusaru lantin masuk Opo alina wadah Wayusaru lantin masuk Opo alina wadah min buluhil kalbi saking arai dan dilati asu min buluhil kalbi saking arai dan dilati asu wal khinziri lan celeng sab'a marratin kelawan itu biro-biro ambalan ihdahunna kang utawi salah sijine sab'a marrat iku biturabi den campuri lebu dikarenakan ada perlakuan ada pembedaan antara hewan yang lain dengan anjing ataupun jaring. Karena hukumnya beda, maka cara mengatasi atau cara memperlakukan anjing dan babi pun juga berbeda, termasuk yang berhubungan langsung dengan kedua hewan tersebut. Semisal enek barang iku kok kena asu, entah itu didilati, apa diuyuhi, apa mawon asu kalja ini, maka cara mensucikan benda tersebut itu juga berbeda, yaitu dengan cara membasuhnya saja harus 7 kali. Dibasuh dengan menggunakan air itu sebanyak 7 kali, yang mana salah satunya harus campuri dengan debu turab, harus dicampuri dengan turab. Nggih. Lah lek nyampuri niku ana kalane ya pokoke ning basuhan pertama, kedua, ketiga opo sampai ketujuh terserah. Tetapi ada yang menyarankan yang lebih adil ya di urutan yang awal. Engko lek sing terakhir cara misal bar dibasuh ping 7, dibasuh ping 6, terakhir gawe lebu, barang itu akan menjadi kotor karena sebab debu semisal. Maka ya di basuhan sing sekiranya nanti setelah selesai basuhan itu menjadi selain suci menjadi bersih semisal. Atau mungkin ndak usah dibasuh, cukup karena kita berada di sekitar air sungai, yang mana air sungai itu yo kadang nggawa lebu, jadi mengandung debu, maka yo cukup mawon dimplungne ping 7, dicelupne plung, angkatne ping 7, selesai. Atau dicelupne plung, digoyang-goyang nih ping 7.
wis selesai. Niku lek memang airnya mengandung debu. Ya lek airnya niku bening-ning gene anune kaya banyu aqua semisal. Ya gak bisa, ya harus dengan cara dicampuri, artinya diambilkan debu dari di luar air tersebut. Niku cara mensucikan benda yang terkena jilatan anjing ataupun babi ataupun yang lainnya. Lainnya itu artinya tidak harus dijilat. Iki berarti kudu didilat nggih mboten. Ketemploan mawon kok dilalah sampean linggo-linggo nggih. Rokokan semisal ngopi moro-moro diamplok yasu semisal. Karo sampean rada gemes asune misalnya. Ya berarti ya sampean ya kudu dibasuh ping niku wau. Oh ndak harus dijilat. Pokoknya bersentuhan langsung dengan anjing ataupun babi wau. Wa yusalu lan den wasuh. Wa yusalu lan den wasuh apa al ina wadah niku wau. Wa yusalu lan den wasuh apa ina min sairin najasati saking sekerine pira-pira najis. Min sairin najasati saking sekerine pira-pira najis. Saking sekerine pira-pira najis marotan kelawan saambalan atau marotan kelawan ambalan wahidatan kang sepisan. Marotan kelawan ambalan wahidatan kang sepisan. Nakti kang tumeka apa marroh wahidah. Takti kang tumeka apa marroh wahidah. Takti kang tumeka apa marroh wahidah alaihi ing atase al ina. Alaihi ing atase al ina. Alaihi ing atase al ina. Wasalasu utawi telung ambalan iku afdalu luweh utama. Wasalasu utawi telung ambalan iku afdalu luweh utama. Iku afdalu luweh utama. Lah kalau najis-najis yang lain yang disebabkan hewan lain semisal ataupun tidak disebabkan hewan atau perkara lain yang memang najis, maka cara mensucikannya hanya cukup satu basuhan mawon, cukup satu basuhan. Akan tetapi basuhannya yang mendatangi tempatnya, ora kok tempat atau barang itu mendatangi basuhannya. Kecuali yang kemarin ini kok semisal airnya rongkola, semisal airnya seperti air sungai, bukan masalah. Terus sampean kelambine sampean najis, nggih, najis sekali basuhan iki maksudnya ya cara cemplungne napa jenenge kali plung diangkat neh wis selesai. Kecuali mengke ya seperti mensucikan najis ainiyah ataupun hukmiyah niko. Kalau itu najisnya atau sifatnya sudah hukmiyah, hanya hukumnya saja. Hukumnya niku maksudnya ambu rasa apa jenenge bentuk niku pun boten enten, berarti cukup mangke dicelupne beres. Tapi lek enten niku ya dilangi bentuke niku, dilangi barange wujude wujude najis enek apa ora dilangi, mambu apa ora, lek sing mambu ya dilangi bendak mambu, utawa rasa, tapi rasa itu kan nggak bisa masuk arti dilat dirasane wah cek menek iki kan nggak bisa. Jadi hanya zonnya saja, oh iki wis gak enek rasane pisan Mas. Yo kaya sampeyan telek ngoten niku carane ngoten, ora kok terus telek ning jero omah sak teplok tok niku.
niku terus dipel sak omah. Yo gak ngono carane. Dilai telake tok mawon. Carane nggih niku wau dilangi atau najis yang ainiyah niku dijadikan hukmiyah dulu. Semisal enek napa jenenge kotoran ayam teng tekel, maka dihilangkan kotorannya ayam dulu, wujudnya dihilangkan. Lek wong riyen dengan cara nggae sepet ngerti sepet apa kan? Serabut kelapa niku lho, ora serabut kepala ya rambuté sampean kuwi. Serabut kelapa. Nanti niku disuweki ngene. Terus dilangi ainiyah niku. Terus misal sak kotak niku dilangi niku. Saat ya ping ora wis pokoke sampai ilang. Nggih, engko lek wis ilang bentuke niku kadang sik urung anu mantep. Juga malih serabut kelapa niku diusuk-usukne. Niku kan keset banget serabut kelapa. Diusuk-usuk nih. Sekiranya cara semisal engko wis wah iki engko mambu apa ora. Lah kadang kan saged lek ambu niku. Oh wis gak mambu kan. Oh berarti kalau sudah ndak ada wujudnya najis, ndak ada wujudnya tai wau, terus ndak enek ambune, rasa yus kemungkinan sudah hilang, maka ini menjadi hukmiyah. Lek hukmiyah mungkin tinggal ngesokne banyu. Tinggal ngesokne banyu. Cara semisal telake wau samenten. Pokoke banyune rata sakmene. Disokne cur rata sakmene. Wis niki wis suci niki. Ora kok terus kok pel sak omah. Mosok teletong semisal telek sak napa sak tekel ngono kok sampai omahe dipel ya ngentek-ngentek banyu. Ngeten mawon beres. Pokoknya iki gak jelebret tekan ngendi-ngendi lho, nggih. Semisal iki urung apa-apa wis kosoki banyu, ya tekan ngendi-ngendi najise berarti. Ngoten. Jadi caranya ngoten. Mungkin lek sakniki tisu. Saged. Set dilai, ora ping pisan ya lek iso ya cuman kan ndak mungkin lek satu kali. Dilangi barang isik, tisuni neh. Pokoknya aja sampai niki jelebret. Engko lek jelebret ya kudu jelebretan ini ya harus diikutkan. Engko lek wis ra mambu baru disokne sebanyak atau menutupi tempat najis wau. Wis beres niki. Ora perlu digebyar-gebyori ngoten. Ngoten. Utawa lek riyen, mergo lek riyen niku lek nyontukne wong dhisik niku gawe boto. Sampai ngoten ubine niku digosok-gosok karo boto. Digosok-gosok karo botol. Wis niku wis hukume wis apa namanya najisnya wis sudah menjadi najis hukmiyah. Hukmiyah niku maksudnya apa? Bentuknya ndak ada tapi masih dihukumi najis, tapi cara mensucikannya adalah dengan hanya ngesokne banyu. Wis biar wis selesai. Ndak harus dipel. Niku carane ngoten niku. Mulai neng dhuwur kono dipel ya amen banjir ae no sing ngesor kan ya ngoten. Carane ngoten niku. Jadi dihilangkan dulu wujud najisnya atau najis ainiyahnya, wujudnya, bentuke, rasane, ambune dihilangkan dulu. Wa idza takhallalat lan ing dalem nalikane wa idza takhallalat lan ing dalem nalikane dadi cuka lan ing dalem nalikane dadi cuka damel biasane napa masak napa damel kue ngoten cuka ngerti cuka. Wa idza takhallalat lan ing dalem nalikane dadi cuka apa al khamratu arak
apa al khamratu arak binafsiha kelawan awak dhewe ne khamrah, binafsiha kelawan awak dhewe ne khamrah ya tahurat mongko dadi suci apa khamrah, tahurat mongko dadi suci apa khamrah. Wa in takhalalat lan lamun dadi cukak apa khamrah, wa in takhalalat lan lamun dadi cukak apa khamrah, wa in takhalalat lan lamun dadi cukak apa khamrah bitarhi syai'in, bitarhi syai'in kelawan den campur suwiji-wiji, bitarhi syai'in kelawan den campur suwiji-wiji utawa den cemplungi suwiji-wiji, ngoten nggih saged. Bitor khisain kelawan den campur suwiji-wiji fiha ing dalem khamrah, fiha ing dalem khamrah, fiha ing dalem khamrah lam tathur mongko ora bisa suci apa khamrah, lam tathur mongko ora bisa suci apa khamrah. Ada lagi benda niku sing najis, ora mek barang sing metu saka ngarep utawa mburi niku najis. Contohnya adalah khamr utawa napa jenenge minuman yang memabukkan, khamr. Niku khamr niku ternyata bisa menjadi suci, yaitu ketika khamr itu berubah menjadi cuka. Jadi ternyata cuka niku asalnya atau ternyata khamr itu bisa menjadi cuka. Lah proses menjadi cuka niku ada dua cara. Yang pertama dengan sendirinya, artinya didiamkan dengan waktu yang lama banget, semisal itu bisa menjadi cuka ternyata, atau memang dicampur dengan sesuatu yang menjadikan khamr itu bisa menjadi cuka. Maka yang najis atau yang suci itu adalah yang pertama. Nanti cara niki khamr, niki nang gelas niki khamr, niki tak diamkan dalam waktu cara semisal sampai 1 tahun, semisal dilalah niki lek cara kaya ketan malih dadi tape, ngoten niki malih dadi mengkristal semisal, atau ini kadar alkoholnya itu sudah hilang, yes, istilahnya sudah menjadi cuka lah. Maka ini yang tadinya najis menjadi mboten najis benar. Yang tadinya kita memegang saja itu nanti harus disucikan tangan kita, setelah menjadi cuka tidak apa-apa kita pegang, kita bahkan kita makan, kita napa jenenge konsumsi. Karena kalau menjadi cuka biasanya tinggi, entah itu menjadi napa buat pemakanan atau mungkin masakan kan. Tapi lek proses menjadi cuka itu ada campur tangan manusia, semisal niki pengen tak dadeni cuka, tidak dengan saya diamkan tapi tak cemplungi perkoro, tak cemplungi semisal zat kimia, plung, alah 5 menit atau mungkin 10 menit itu berubah menjadi cuka. Lah ini masih tetap dihukumi najis karena prosesnya ada campur tangan manusia. Boleh kok dilalah cara semisal ndak ada campur tangan manusia, dengan sendirinya atau kecemplungan perkara sing awake gak ngerti niku. Malah kok malah jadi cuka. Nah niki berarti padha ae proses secara sendirinya. Tidak ada campur tangan tapi lek ada campur tangan manusia semisal wau dicemplungi diwehi barang sing liya niku maka tidak menjadikan suci tapi malah tetap najis.
Wa yakhruju lan metu minal farji saking farji apa salah satu dimain telu pira-pira getih. Wa yakhruju lan metu minal farji saking farji apa salah satu dimain telu pira-pira getih. Rupane damul haidi getih haid, wan nifasi lan getih nifas, wal istihadati lan getih istihadah. Fal haidu mongko utawi haid huwa ya haid iku al khariju getih kang metu, iku al khariju getih kang metu min farjil mar'ati saking farjine wong wadon, min farjil mar'ati saking farjine wong wadon, ala sabili sihati ing atase dalan sehat, ala sabili sihati ing atase dalan sehat, min ghairi sababil wiladati, min ghairi sababil wiladati saking tanpa sebab nglahiraken, min ghairi sababil wiladati saking tanpa sebab nglahiraken, walau nuhu utawi warnane haid, walau nuhu utawi warnane haid iku aswadu ireng, muhtadimun kang banget panase, muhtadimun kang banget panase, ladzaun tur kang nglarakaken, ladzaun tur kang nglarakaken, ladzaun tur kang nglarakaken. Sesuatu yang keluar dari alat kelamin perempuan itu ada 3 macam, oke, yaitu darah haid, darah nifas, dan darah istihadah. Niku yang keluar atau darah yang keluar dari farji perempuan itu ada 3 macam niku wau. Lek haid itu yo sesuatu atau darah yang keluar dari kelamin perempuan, tetapi itu sewajarnya, alas sabil sihah, tidak karena penyakit, wis normale ngoten. Min ghairi sababil wiladah, juga tanpa ada sebab karena melahirkan, wis normale wong wedon niku haid, walaupun toh juga ada perempuan yang sama sekali tidak haid, walaupun toh yang didapati itu masih sebatas Sayyidah Fatimatus Zahra. Lah warna haid itu hitam, tetapi juga gak terus ireng terus, mboten, disesuaikan atau sesuai dengan tingkat kekentalan biasanya. Kaya paham-paham nggih mboten enten ilmune niku. Dadi ana kalane rada pekat, ana kalane mboten pekat, ana kalane pekat banget, wireng banget semisal. Dan ternyata niku nggih napa jenenge panas. Loh, panas piye? Ya terasa panas mungkin. Awake kan gak iso ngrasani. Wah, iki panas berarti kena nggih godhog banyu iki ya mboten. Kok sampai panas nggih godhog banyu apa kuwi. Dan menyakitkan ketika keluar ternyata niku terasa sakit semisal. Atau mungkin masih proses masa-masa haid niku perempuan kan ada kalanya mengalami napa jenenge napa iki ngelarani haid niku lho, delepan niku ngoten.
Jadi ono kalane sing ora kok yo wis ngoten niku, makanya itu berpengaruh kepada keadaan perempuan ketika masuki masa-masa haid iki kadang sensitif, disenggol gampang ngamuk, senggol bacok misal. Nggih, kadang ngoten titik-titik gampang muring misal. Ini karena faktor itu ya, karena dan itu bulanan loh nggih. Bulanan normalnya adalah bulanan. Mesti setiap bulan apa namanya itu mengeluarkan darah haid. Itu normalnya. Yang sehingga oleh syariat makanya ketika perempuan haid itu perempuan tidak diwajibkan untuk napa jenenge mengqadai salatnya, kecuali waktu-waktu yang memang seharusnya dia sudah sholat dilalah urung sholat terus metu haid niku baru yang dikodoi. Oleh dikodoi diwajibkan mengkodoi remuk perempuan lho nggih 10 dina semisal atau seminggu bendina ngodoi sholat urung sampai mari ngodoi haid neh ngodoi neh. Makanya diringankan oleh syariat bahwa perempuan yang haid itu malah tidak boleh melaksanakan sholat, tidak sah sholat. Jadi cara semisal jam rolas niku manjing duhur dilalah dhek sik nyantai ae jam rolas masuk jam setengah siji sik nyantai dilalah jam siji metu haid dhek urung sholat duhur, maka wajib dia mengqadai duhurnya ketika nanti sudah suci. Karena apa? Karena ketika masuk waktu sholat itu mestinya kita itu ada dituntut untuk melaksanakan sholat walaupun toh muasa. Jadi waktu ini jembar sampai semisal jam 3 baru masuk asar niku waktu duhur semisal. Lah niku awake sik leha-leha wong wedok deh bukan awake ngoten. Perempuan itu sik leha-leha dilalah haid dan itu maka dia wajib mengqadai duhurnya. Selain itu mboten, karena wong haid niku mboten bareng sholat. Bahkan wirawiri ning masjid mawon niku ndak boleh. Wis pokoknya apa namanya ada peraturan ketat mengenai perempuan yang haid. Okay. Niku yang terjadi biasanya pada diri perempuan. Wan nifasu utawi nifas huwa yo nifas iku al khariju getih kang metu. Iku al khariju getih kang metu akibal wiladati ing dalem sakwuse nglahiraken. Akibal wiladati ing dalem sakwuse nglahiraken. Wal istihadatu utawi istihadah huwa ya istihadah iku al khariju getih kang metu. Iku al khariju getih kang metu fi ghairi ayyamil haidi, fi ghairi ayyamil haidi ing dalem liyane pira-pira dinane haid. Fi ghairi ayyamil haidi ing dalem liyane pira-pira dinane haid wan nifasilan ing dalem liyane dinane nifas. Wan nifasilan ing dalem liyane dinane nifas. Lek nifas niku darah yang keluar setelah melahirkan. Kata-kata akibah itu biasanya tidak lama, beda dengan ba'da. Ba'da itu masih umum. Lek akibah itu sedilut bareng lahir niku mengke getian terus mawon. Nah niku berarti haid napa jenenge nifas. Mungkin banyaknya itu 60 hari. Okay.
banyaknya 60 hari, walaupun tuh ada yang 40 hari, ada yang 50 hari ngoten. Niku nifas. Lah istihadah itu darah yang keluar di luar darah haid dan darah nifas. Berarti semisal 1 bulan itu ada perempuan haid itu biasanya 7 hari. Nggih. Cara adate pitung dino. Lah engko kok delalah di luar 7 hari itu kok keluar darah lagi sebelum melewati masa siklus haidnya. Oh berarti niku adalah darah istihadah. Lah darah istihadah itu ada yang menyatakan darah nopo penyakit yang sehingga itu tidak menjadikan perempuan yang keluar darah istihadah niku tidak boleh melaksanakan sholat, tidak, tetap harus melaksanakan sholat, tetapi harus disucikan terlebih dahulu. Lah niki repote teng perempuan niki. Niki lek gak ngerti ngelmune bahaya. Nggih. Ndak ngerti ngelmune bahaya. Nggih. Ngopo meneh ndak ngerti siklus haid niku ya repot mungkin. Lah niku untuk mengetahui siklus ngoten-ngoten niku tidak lain atau tidak ada tempat yang mempelajari itu kecuali di dalam pon. Di luar jarang sekali. Yo enek tapi jarang sekali memperhatikan perempuan. Paling memperhatikan perempuan itu kesehatan perempuan tentang niki. Tapi memperhatikan siklus haidnya, istihadah dan seterusnya itu ya jarang ditemukan. Hanya di dalam pondok-pondok itu pun juga tertentu, karena itu ada perlakuan khusus pada perempuan dan harus difahami oleh perempuan itu sendiri. Wa aqalul haidi wa wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akhrijna min dzulumatil wasin ala kunabil ilmi wasahil lana wangsur alaina min hasad rahmatika ya Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.